Apik wong nyolo kodhok nyengitno dhuwit no kaos kaki konangan wong wedok. Aduh, ayo perasaanku jemping sik konangan. Jujur temen sabarna are mula jantuani tolor sifat angkara supaya dadi wong sing ata. Kita kudu sing eling lan waspada, aja gampang kena pang sebab penggoda ngono iku werna-werna, mula nek gak kuat iku dalane sang ojo sampe tumindak Allah sing isine nyusahno wong ojo cewek wong nek dicewek-cewek karasa lara ngailingono manungsa iku perasaane apa. Mula nek wis dadi wong sing beriman nglakoni salah titik rumangsa api elek iku besok dolor gak sampe kliwatan wong urip ngono minangka ujian. Pancen dok kebyaren donya sapa sing gak seneng sembarang ana, tapi nek nuruti setan lali dalan sing utama bakal getun buri iku tanpa guna. Luwe-luwe dulur nek duweni sifat tega, ukara tega iku warna-warna. Nek awake dhewe sing nyangga gak apa-apa, sing ngesakno nek sampe ngeneki Anak putu kita. Ujare wong tua dulur ngeneki kekancan, mula sing apik kudu mapah jangan sebab sembarang gak langgeng dikuatirno ana persoalan, mula akhire mejono seduluran. Enak dulur siji gak kaya dulur loro, enak dulur loro gak kaya dulur telu, enak dulur telu gak kaya dulur papat, tapi enak dulur papat gak kaya dulur sak jagat. Waduh akeh. Arek biyen iya wis kandha asale teko desa omahe ada kutha mulya sangsara lakune rada ado wedoke gak apa-apa ngomonge pancen tresno jare sing penting brengose kaya Gatut Kaca toleh sing asli atine suci gak tau nyombi cuki sebab sing durung ngerti barek cewek yo gak wani nek pancen gak dikarai iku sing digoleki kaki do pinter nyanyi arek wedoke cintae tambah setengah matri kreasi nang pasir putih cewek sumpah janji nek gak sida anggur mati sembarang yo gak mesti diawe arek gawa mercy wedoke terus lali arek lanang ditinggal sendiri akhire arek lanang mulie nunut prauto momot sapi lanange ngerti wis gak mikiri pedet anake sapi gak kaget anake pedet mula sing ati-ati mumpung durung penyakit mati mula kudu sing teliti aja ketimbang kaya putri masih mangkak di pokok gelem riditno sepeda mini. Namung semanten kidungan kula sing boten gorong karesa. Mbok metu setelan putih, klambi putih, celana putih, sepatu putih. Rambute ireng. Cuma tengah ana putih kaya blekok wae. Ku arep kuwi gak ono semir, tak kapur. Wah, tutuk omah sik adem halus delokane. Bareng mlaku nek aspalan panas-panas rontok. Boleh kaya sepatu panuwun. Walah lah, ngene lek petuk wong ndi wong Karangrejo Gang 4 nomor 6. Sik eling nyemak wis lali suwe gak kepethuk aku. Oh iya blontang iki. Waduh nggo pecut. Ayo liwat endi kon saiki? Ayo. Ayo liwat endi? Durung metu wis kon rasane. Kok iki soal aku nggo pecut gak nggo pecut iki lah urusanku Gak dhewe. perkara iku wis 2 wulan pernah gak petuk aku ayo. Kate liwat ndi saiki? Gak liwat ndi ya tak petuki no kene ngene. Kon iki mosok karo. Nggo pecut e lapo? Gak gepuki anakmu. Lho aku iki lak elek-elek tau dadi blantik sapi ta. Lah pecut kok digawa ngiring oh ngiring wedhus iku. Waduh cek akeh wedhus beneng. Wedhuse endi? Lho, wedhus kipas iku cek akeh. Kon ipen-ipenen ta ya. Wong jaga toko cek jarine wedhus. Kon iki ngawur to. Wis gak metuk-metuk pisan kon takokno pertanyaan sing gancang. Rasaku mang wedhus peno. Rencanane ngono. Oh, rencanane ngingu wedhus. Ngingu wedhus. Gak ngono objeke apa saiki kok areng kepethuk? Lho aku saiki objek gak tau ono omah. Wong ditagih wong ae. Kon tak tutu. Nek ndelok awak dhewe soro kon tak kandhani. Pokoke gak ngersula, Pak. Sembarang Iya. lek dik ngersula iku boleh dadi lanemene. Lho, tapi aku daya upaya Iya. sampai di mana? Ngono. Wong urip iku nek gak daya upaya, Iya. mati pangane. Iya, mosok setahun kas gak iso minggat kira-kira. Rencanaku kape nang Diego lah. Kon iku eling buangan wong asing ae lho. Artinya setahun kas lek kita berusaha kan iso nutup. Iya, pancen ya kudu ngono. Wong urip iku nek gak daya upaya, Iya. lho ketinggalan. Dalan sing kari lho mesti iso nutup no. Lho mesti tak tutup. Ambek apa? Hah? Tutup ambek apa? Ambek laraan. Kon sangano kota Madya ta ya. Lah aku iki daya upaya kekarepanku ya apa supaya iso lancar ngono lho. Lah saiki nyambut kene iso lancar, ya banyu kok dilekno sing buanter. Ya. Lan lan wis banter. Lah terus wedi ku di diempet ngono. Lah diunggahno kan iso lancar kan nyambut gawe iku. Oh iya, lah nek waktu bayaran. Lha ya njaluk kali kono. Lah padha brengi iwak mujair. Wah, kon niku wis padane apa tok Ya ae. dolen golekno lebon, Cak. Kek ana pengaran sing apik, ngono lho. Jare peno tau nyewakno jaran barang. Iya, pancen. No tretes, Iya, sik buri iki nang tretes barang. jaran peno dhewe ta? Gak jarane tanggaku. Jane ngono ya mlintu nek jaran iku. Jaran lebon. Jaran lebon. Sedina setorane piro? Gak tamtu kadang-kadang nek ana wong luar negeri. Iya. Iya lah. Wong turis. Iya. Iku kadang-kadang pemasukan iso 3.000. Sedina 3.000. Iya. Terus disetorno nang sing duwe jaran piro? Ya kadang-kadang ya tak cicil kaya abang panci lho. Ya disetorno kabeh. Ayo sing temen, Cak. Ya tak setorno. Piro setorane kuwi sing temen dadi Saiki nek- kanggo peno. Terus pakane melok peno. Hah? Pakane jaran melok peno. Pakane jaran. Iya. Ika, melok tanggaku. Ya melok aku. Lah sapa sing jamin? Mangane melok peno. Lah terus ikune ya apa? Apa nih? Ikune apa nih? Uang makan peno iku lho oleh teko sing duwe jaran iku oleh uang makan peno iku. Iya, saiki upamane lebone 3.000, Pak. 3.000. Aku ngapek 10%. Oh, Dadi aku oleh 300. 300. Tapi lah enak ta, lah sehat lho nyewakno jaran. Iya, tapi ndelok nek ana sing nyewa. Wong iku wong turis jarang mrene. Lho, Ngene. sing lemes ae, Pak. Sembarang lek lemes rak nyambut gawe lancar ta. Iya pancene. Ana londo teko wis langsung papak. Lho, sik buri iki kon tak kandhane. Apa? Nek londo tuwa sik kena diatur. Oh, soalnya gawani banter. Gawani ya. banter. Dituntun. Katik londo tuwa nggawa sinyo. Sapa sing rek iku rek? Apa nggawa sinyo? Londo tuwa nggawa sinyo. Iya. Londone takon numpak sinyone numpak aku. Lah sing ya apa iki? Lah sing gak ero lah sakno aku ibelone lah. Ya apa lah gak karu-karuan ta. Wah, ya enggak. Ya sewakno jaran maneh nang kanca peno. Iya. Tapi milih sing tua-tua ae, peno cek gak ngetutno, cek gak nem-nemen. Lek sing nom wasara ngono. Lah iya, kadang-kadang nek ditumpaki sinyone, aku iki ngetut mburi. Oh, Ngono lho. Tapi lak genah ta? Lho genah-genah lah nek jarane mlayu. Apane aku gak nungkep? Kon iki wong ngetut mburi kok lho. Lho, Ya. amre peno gak soro-soro aja ditutno jarno wis sak parane jarno. Lah nek ilang tanggung jawab ya. Wong ngetut delok 3.000. Ngilangno jaran situ. Kon iku ya apa sih kon iki? Sing tak maksudno iso terus jalan. Lah saiki carane njaga kesehatan, nek ketemu Heeh. jaran aja ono mburine iku salah-salah ya. Heeh. Iku nang awak tambah iso dadi penyakit. Ono ngarepe, dadi ngarep mlayu dhisik jarane cek nututi ngono lho. Kon seneng nek aku dicai-cai jaran. Aku iki wis tau disuntik jaran. Kon gak ero sih. Gegerke ndelok lah. Kok prasaku stempel. Stempel wong tapel kuda kok. Stempel ngawur ae kon iki. Ya golek objek liyane ja, apa ngono lho, apa nang Telaga Sarangan kono. Kono iki ya akeh turis-turis sing rono iku. Iya, turis-turis pancen yo gelek rono. Malah saiki lek diagak jaran apa? Heeh. Jaran biasa iku Jaran pemasokane teji. kurang. Iya. Ya golek jaran liyane sing menarik ngono lho, sing gawe kejutan, jaran kimar ditekakno. Heeh, Iya. terus Terus jaran jaran iku lho sing gedhe. sing gedhe jaran teji. Iya, jaran teji. Iki ngelompokno jaran lak malah dadi kebon binatang aku. Lho carane supaya laris. Iya, tapi nek gak ono sing nyewa kabeh ya apa? Saya coba. Wis ngene iki mangane gak sepiro, sewane gak sepiro, wis ganti Lah iya. jaran kepang ae. Hah? Jaran kepang wis akeh enake, gak ono pengeluaran, Jak. Jaran kepang. Lah sing numpak iso apa? Masa ono turis numpak jaran kepang? Kok niku ya apa? Paling-paling digawe rusuh anakku dhewe. Lah ya iku ae lek panjene peno gawe dhewe ya liwat Iya. gang-gang terus iki muka iki dicet. Dadi kan Oh. golek penarik dicet. Gawe- Moto ciut. Heeh. Paribasane terus gambar diambakno. Ah. Kero cilik digedhekno. Ya. Ah. Iku engko iso laris peno. Terus aku dhewe sing mlaku. Iya. Terus kepethuk bojoku. Kon niku seneng. Kepethuk bojoku terus bojoku pangling. Gale turu omah turu njaba aku. Kon iki seneng ae kono. Kon niku ngekei saran apa niat megatno aku? Ayo kanca lek urun-urun rembug baik diterima. Wis lek ngono objek gambare mari. Lah nek gambar iku ono. Ono embung ono pinggir embung gedhe. Heeh. Golek triplek. Triplek. Golek sumba aja cet. Lah apa? Lek cet engko larang sumba dhisik. Iya. Nek gerimis kan gak sepiro. Gak luntur ngono ae ya. Tambah entek akeh lho. Lah. Didasari iki pertama ya cet, Meni lah dhisik. dipelambir meni. Dimeni dhisik. Mari dimeni. Gambar engko wis gambar apa senengane wong kota kono rungokno dhisik cok omah rungokno. Wah, Ah. cok omah di rungokno. Cok Iya, omah dirungokno kan. dihias apa? Iya, iya. Oleh sak kutha lak wis engko iso roh kesenengane wong kutha kono. Ya apa maneh oleh sak wong sak provinsi ya. Tapi wong pesen iku macem-macem. Iya. Ya lanskap, Oh, lanskap. ya gunung-gunungan. Heeh, gunung-gunungan. Ngene, iya. Kono iso gambar gunung. Iso. Gunung ku ya apa warnane gunung? Modele koyo cacing ngono. Gunung ki lak wungkul ta. Lah, iya, gunung cuma warnanya iku biru apa ijo ngono lho. Lah nek biru pandangan iku rada adoh. Adoh. Lek ijo, Nek ijo idek. lek iku abang nemen iku. Nek abang iku Iya. gunung mari kobong. Endi ana gunung abang? Lho, ana gunung abang. Lah sisihane gunung ireng palang abang palang kuning iku. Iku lak gunung abang iku. Ya tapi gak tek palang-palangan. Kon niku ya gunung abang iku gunung sing disentrong matahari. Esuk, esuk. Wong kon iki gak tau melajari ilmu jiwa iku. Lho, wong gambar kok ilmu jiwa ya? Lho iya lah nek diawur lah gak dadi gambar. Oh iya percaya lek peno ilmu jiwane duwe tau duwe penyakit jiwa bener. Ya wingi lak opname aku. Kon niku ya apa? Sing penting saiki Iya, objek apa sing gak nyalai karo kanca gak usah gegeran. Heeh. Anak peno lak wis gedhe ya. Wis. Iku ya apa iki? Apa? Kekno aku mari. Hah? Kekno aku. Lah kok niku lak anak ta ya? Lho, ndak ngono wis tak rabino hari, wis gampang peno engko tak gekno omah. Sing ndi? Ya anak peno ini. Wong kabeh lanang kok. Kon niku ngarepno tini wis kuat ta. Kon niku wis duwe umur luwe ta? Lho lek Arek iku ya apa? umurku 30 lah dheke 20 lah wis cukupan ta. Iya, 50 kabeh. Perkara nyambut gawe kok. Umurmu lak 30 ta? Terus Lah umure tini 20. 20 lak 50. 50. Nek dihitung cocok ya. 50 cuma seminggu sampai 3 wulan ngono. Iya lah wong macet. Dadi apa, Pak? Nek gak macet gak apa-apa. Makanya aku lak gilap-gilap ae ta. Kak, perkara iku gak apa, Cak. Sing Kon kok penting mikir tini. lek peno dadi Ini. mertuaku lah. Alah, sampean kene enak nduk kene, Pak. Enake aku dicelatu wong. Lho perkara apa? Wedhus sing sampean terno aku balik maneh. Sampean iku duwe ilmu apa sih? Ilmu gendam lah. Kon ilmu apa? Lah wedhus ditero kok balik maneh? Lah ya lak sampean dol ta. Sampean iso balik maneh. Sampean dodol wedhus piro? Wedhus pancet situk didol mumet ae, Pak. Lah iya wong wedhuse apa omah lho, iya ta. Ya eman, dadi sakno iki lak bendarane ah. Hah? Tapi ya aku yang celatu wong, Pak. Iya. Tapi dek pinter kok. Lah kon gak jawab. Wedhuse balik mrene. Waran kangen ambek papine ngono-ngono. Sangano bapakne wedhus aku iki. Lah terus kon guneman apa? Apa? Iku pinter masih didol balik. Gak sampe masih wonge teko rono gak ketenger. Wedhus putih marun tutuk omah dicat ireng. Didol maneh. Marun balik dicat maneh coklat. Iya tapi jare wonge malah male. Iya tapi biayane akeh. Buat cat lak kate digawe bensin ta. Untunge tanggoe gatek nggawa korek. Kok wis mari tak kei bensin terus dikorek, mari dadi wedhus matengan mali. Ya kok di. Iya. Ngene lho, Cak. Ya apa? Ono iku, Pak, aja dodol wedhus saiki. Iya aku wis saiki elek apik wis apa jare awakmu. Nek wedhus iku wis didol gak usah, Pak. Wis balekno ojo dingonokno lek iku nyalahe karo wong liya ta. Iya balekno ini. Lho, aku sing dikongkon. Lah aku mosok iso wedhus sakmono gedene. Amre entek perkarane. Ya apa? Wedhus iku blenek kan kok. Sampeyan muruki ngono malah. Lah mesti sanjak ringgit lak ngono ta. Ya gak apa-apa wedhus sing ngene ya mari ngono lek gawe pitung dinane bapakmu kapan-kapan ngono ya kan. Lho kok sing ndi? Bapakku sapa? Bapakmu, bapakmu sing koni ngalapati gua. Koni jae kabeh dadi moro makmu lah. Mbah. Mbah. Oh, mbah, pitung dinane mbah barang. Tapi barang mesti dol ya tolo ya apa? Gak apa-apa pisan ae gak apa-apa. Wong tolong gawe slametan kono lak rela ta iya. Ya gak Pak, ya njaba tok rela iku, jerone ya mrang-muring. Ya lek kate omong-omongan mbek kanca jek mangan gadung tah ta. Mendemi gadung tah iku pelo. Mosok sih ngawur ae ngono. Iya doyan ya tolo. Iya ojo-ojo oleh. Mosok gak digoreng dipetok entek. Sangat wedhus kacangan. Ya gak mikir ngono. Eling menawa nduk Tuban biyen. Iya iya. Udan-udan. Lho mangan apa? Mangan apa? Ana kulite kendang gak kanggo iku lak garing ah. Ditunu. Wah, ditunu dipangan gurih marung diombeni banyu entah. Oleh 2 jam metu untung. Mekar Pak iku, Pak. Iya, gayang selangsel. Kok iki tepat to ae. Sekolah wis apa Dik saiki? Wis tutup ditakoni cacakmu iki. Aku. Lho aku wis gak sekolah ya tolo Gak sekolah, tak jalukno leren. Sampai sekolah njaluk leren. Kok sekolah njaluk lerennya apa sih? Kon lak sik durung oleh jenazah ta? Lho, sekolah. Ijazah. Aku ya nutukno, tapi ya hubunge apa bapak ya wis gak kuat ngandani. Ya apa? Jane lek arek sik kuat usahakno nutukno, tapi lek banane gak anu ya gak iso meksa. Aku berusaha golek penggawean ya tolong. Lah ya apa sekolah lulus ya gak iso nyambut gawe, coba pikir. Ya ijazah akeh iki. Piro? Piro sih? Piro? Kon lak tau mbrodil to. Apa? Bordil ta? Ah, sekolah bordil. Ah. Sekolah bordil. Modes. Modes. Ngetik iso ngetik. Iso. Ngetik ambek merem iso. Oh, saking apale ya. Driji 10 iki arek iki. Pancen iya. Arek lek dibandani donya ku entek, Cak. Tapi lek dibandani pengetahuan sampe besok gak ono enteke. Lah mula iku. Dadi lek wis arek dipinterno besok lek gedhe iso bales karo wong tuwa lho. Bales apa? Dendam. Bales budi kok. Anggepen bapak iki koyo mungsuh lah wis. Bales dendam. Saiki lek pancene gak nyambut gawe ya usaha penggawean Dik nang pabrik-pabrik kacang ta. Heeh. Kaya bapakmu ngene iki lho, pernah lek wis nyambut gawe ya? Nyambut gawe apa? Lho jare wis dinas bengi. Dinas bengi apa wong nyuluh kodhok. Golek kodhok, gawe selangsel. Iya apa? Iso lho Pak, aku distorno Pak nang rumah makan barang Pak. Saiki larang ya Pak. Sampeyan gelem setorno Jepang dhewe larang ya. Mosok sih? Wah, nggo 10. Nuk kene murah. Hah? Numpak pesawat nggo 10. Heeh. Lah numpake pesawat ya nggo kodhok iki. Iya. Kodhok iki ya kenek sih. Lho, kenek. Ya kenek, kenek bayar pisan. Pokok dibungkus rapet ya gak apa-apa ya. Iku nggo kodhok sak kampung ta ya apa nang Jepang iki. Lho gak ngono lek gelem kirim rono dhewe, umpama sampe produksi penuh iku gedhe lak iso kirim luar negeri. Tapi gak oleh mati Pak, nggawane kudu urip. Gak gelem nek mati lho kono. Lah terus lak sanggup banyu barang. Kon niku ya apa? Aku mrene nggawa ember ta, barek kodhok iku. Iya. Lho gak kan ono tempate saiki Pak. Aku ya kabeh nang Jepang panjene. Ya nggawa kodhok gak akeh. Perlu ya gawe penukaran sandal plastik iki lho. Penukaran sandal plastik iki ya. Aduh, Pak. Ya mesisan bareng gak oleh dhuwit ngono lho, Pak. Peno nyambut gawe atuh-atuh. Kayak mang guyon ya, lek peno gelem golek kodhok setara nang kene iki ya ono. Lah nek peno kok nyambut gawe sebab lek wong loro nyambut gawe lak enteng ta. Bojo peno ono omah ta? Ya dodol-dodolan. Oh, dodol apa ya? Wingi dodol kathokku. Biyen tau mracang, ya apa sih mracang saiki ya berat ae. Lah meracang menara kok kok jupoki ae. Wong iki dhewe yo Tak ngono. rewangi to, mrewang, Pak. Lah kon wong tak warani. Rokokan iku diatur, menjaga kesehatan sampeyan wis tuwa. Lho, mosok sih? Iya. Apa celpat-celput ae. Rasakno wingi gak sambekan. Pancen aku ya diloro sesek kan. Mulane kesehatan dijaga. Nah. Isuk-isuk mlayu ngono lho. Dadi Iya. mari kuat sak kilo, 2 kilo, 10 kilo. Lah fisikku koyo ngene ya apa carane? Melayu rada gak kuat to. Lho, ya enggak didik mlaku dhisik. Jam piro Mlaku kira-kira? digetak, kaget mlayu maneh. Kaget maneh digetak, wih maneh ya. Terus tambah banter ya. Dadi gak melayu-melayu ngenteni digetaki ya. Iku gak kesehatan iku. Iya nek gak duwe loro step ngeblak mati ya. Ya enggak mlaku ae biasa kamu. Mlaku Jalan iya. cepat, Pak. Lho terus lek panjenengan anak peno gak nyambi gawe tak jake wis. Kok Iki ono jak? borongan graji. Ya apa sih aku jak raji? Lah parek wedok kon wuruk ngraji. Iki lho nyateti kayu-kayu sing wis di Oh. piro sing teko piro ngono lho. Iki panjenengan duwe luluk kon lak duwe ijazah pembukuan. Hah? Ijazah pembukuan. Ijazah apa pembukuan, Pak? Oh, aku sih sing duwe. Lali ya, iya. Pembukuan. Wih, Lek bapakmu ro aku. Pembukuane ro bapakmu. Apa? Sawulan nang wirai. Nah. Sawulan Simpen man- pinjem iki lho. Iya. Simpan pinjam ta. Tapi akeh pinjeme timbang simpen. Iya, iya. Kadek saiki saran kula panjenengan kon Nah. nyambut gawe, Iya, nyambut apa? gawe Ini yo lho, ya. tak usahno nang ngene konveksian lho. aku Konveksi. iso. Gampang. Dondom-dondom iki lah. Ah. Ya sebagian kelompok-kelompok gombal barang kok iso ya nek komjen. Iya kok digawe lamun. Kon niku, kon Iya niku, nek udan angin, Pak. kon niku lak mateni wong dodol obat lambuk kon niku. Lah kok ngumpul gombal iki, ha? Kain-kain iki lho lek iso Iya. jahit barang lak enak ta. Nek jati iso potongan apa ae iso. Iso. Kon lak iso gawe jaket. Hah? Gawe jaket. Delok jakete, Pak. Oh, nek jaket aku, garapanku. Iso nggih jaket iso. Gawe tok e gak apa-apa. Jahit ta? Hah? Jahit. Gawe. Gawe, gawe. Gawe lho jaket sampean digawe. Gawe tok. Oh kari gawe. Iya. Oh iya kadang ana wong adus jaket mau digawe bapakmu. Iya gelek kepatak ya, Mas. Wah, gitu. Tapi gak tahu Cak, meskipun keadaan kayak ngono tetep nyambut gawe berusaha. Lho Ya, iya, apa, untuk banting- mengatasi. Banting tulang. Heeh. Ya meres Wih. keringet ya. Wingi tak Tulang. Ya iya, balak-balak bantang-banting ae. Lah timbalane banting tulang, wong wingi aku duwe once tak banting dhewe. Sik lek anu kapan kamu tak dolan rono ya? Iya. Tak dolan rono lek anu. Nek- Iya. Lek ana lebon penggawean ku tak kabari. Temen ya usahano ya. Iya apa? Ya liwat Bangkai. Hmm? Bangkai apa ya? Liwat Mencul bapak. bangka. Liwat bapak. Iya, Oh, iya. liwat bapak ya. Aja enak mencul bapak lho, Pak. Heeh. Aja enak-enak kok, heeh. Apa nih? Sampeyan nek celok bapak aja enak-enak. Iya, kok niku bapak ya secara mendalam ta, hanya anu tok ae. Gak. Lek Ayo, panjenengan ayo. peno nganggep nang aku Iseng-iseng ku tok. mantep ya tak lebokno jero ati. Pak. Testing lho ya. Kita berusaha. Ya kabeh iki ya melalui testing. Peno gak usah nyambut gawe lek dadi mertuaku wis. Lah iya Tak apa? kon turu mengkurep intine. Ya nek iso tendeno watu, iya. Turu mengkurep tendeno watu. Alah gak sampai setengah jam lunas-lunas. Kon niku padane opo ae. Iya sing ngero bapak turu mengkurep tukang dalang kayak kuro. Gak tak enakno, Pak. Hmm. Tak enak gak tak nyambut gawe. Heeh. Apa mulai saiki aku basa karo peno? Iku terserah. Iya. Lah nek upamane dadi temen lak mesti basa. Kok mesti Tapi, basa? Anu tiru keluarga besar. Bahasa Iya. Indonesia. Cuma sing tak jaluk peno aja sampe ngrutuno basa tuwa, masih peno tak basani lho ya. Heeh. Gak oleh kon iku kudu pegatan, iku ngrutuno talak. Oh iya. Gak oleh sing Iya. mosok wong tuwa megatno, Pak ya. Wong nek suka ngucap nang ngono rezeki iki lho Ya, kurang. kurang. Lah lek mantu sering-sering, "Ayo Pak, minggat oleh rewel." Ngono iku oleh gak apa-apa. Gak apa-apa dadi tradisi. Gak apa-apa. Wis umum, wis umum. Ana maratuwa dicotok umum iki. Eh ya, umur peno iki pira ya? Piro? Eh? Cuma 66. Ya lek lek ngomong mripate kok merem-merem koyo koyo ula. Gak tau kelebon coro. Kon niku Anu ngamak nang rada ngopo. rada gak terang ta. Ganti, Pak. Hmm. Tempat ganti, Pak. Mestine kudu dobel. Rada gak terang ya. Rada gak terang. Ngono sik Iya. nanggung SIM ae. Hmm? Kon niku Lho, bapak iku hubungane luas sak Ono lho gak percaya. Ono sembarang ilang ditanggung, sembarang ditanggung. Sembarang ilang tak urusanku. Elek apa nulung wong. Tapi mesti mesti gol ya. Nek metu. Aja ngono Pak, ndedeki ati. Wis ta iku kabeh lah urusanku. Bapak iki Bapak lak supel ambek penjabat-penjabat iki. Tapi kan eleke, pokoke wong kan apik ya. Iya. Dadi wong nyen nyuwun iku kudu sing ramah tamah. Lah ana istilah wong nandur apik, nah, kudu cukup apik. Dene metu elek bejane arek. Lho gak Kurang wes iku, Pak. Iya, iya. Nandur apik mesti cukup apik. Iya, iya. Dadi wong nyenyuwun iku kudu sing lemes, umpama Heeh. Pak menika si menika dos pundi, dos pundi lho. Lah lek terus kasar lak terus ya apa sing njaluk tolong. Iya, wong pamane nama wong sugih Pak kula lho. Ngono lah, lemes kan akeh. Iya, iya, iya. Tangganane gak sampe kurangan sandang pangan ya. Iya, iya, iya. Iya. Pernah wis tau nang Pak Lurah syukur. Lah, Wis gelek kono dhewe ya sepi. Iya padha ae. Padha nelongso deh lho. Ya Dek golek. Iya. Iya, iya. Mulai mampir nang omah ya. Iya. Dosane sampean nang nggonku. Enggak, Sing digugu apane? Lah, gak ngono. Jare kon nang mrene, nang anakku. Lek ngliwati omahku mampir ibu nang omah karo bapak. Iya, mrono. Ibu karo Romo kadang-kadang ya tindak Jogja. Lho, Romomu. Romo tambak. Ya Romo. Kon nyeluk Romo tedak apa kene? Lho, gak Tedak kroman ta? Pak iku lak bajul. Lah iya lah bajul lah. Kayak keluarga besar ngono Pak, dadi Romo ibu ngono ya. Cek intelek titik. Ya lek anu tak kabari ya. Iya, iya temen lho ya. Lah, nek ya. tak Ya kabari. aja lali nek mrono mampiro. Heeh. Eh njaluk-njaluk telesan ta apa? Ya isin Pak, Iya. aku tak telesan. Ya. Ya aku wedhuse lho, Pak. Ya kok wedhuse Balekno dia. lho, Pak. Ya tak balekno. Piro sih kok tak dol piro ya? Hah? Tak dol. Lali. Lali. Tawakno 40. Lali. Kok piro duwike? Tak jupuk 25. Hari 15 wedhuse balik maneh. Salah dhewe gak dicancang iya. Salah dhewe. Gak ngono Eh. gak oleh ya. Wis didol-didol lah kekurangane jaluken. Iya wong iki dadi cek langgeng. Dadi aja sampe nyireni wong ya, Wong, dadi cilik lek penoh ngono lho. Iya, dadi salah siji termasuk blacklist. Iya, iya. Iya bener bener. Ya wis. Iya, iya. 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 Wah, anak penoh iku ayo, Cak. Lho, kon iku ya apa? Kok gak dilebokno anu ae? Apa advertensi? Dilebokno pramugari ta apa ngarek ayu-ayu. Biyen nak kabeh tak lebono pramugari bagian kapal udara. Terus ya. Lah gelek-gelek ana kejadian runtuh-runtuh iku. Wedi aku. Lho, nyambut gawe sembarang kadang-kadang masih ono ambene ya kecelakaan ono, Pak. Iya wong mati wis gak anu ya, gak kurang margo. Dhisik bojo pernah turu ketiban gendeng ya mati ya. Iya lah, ya apa wong tepak pilingane. Kok kon iki padane. Ayo ayo ayo. ayo. Ya apa cetoke gak kari. Nyambut gawe ambek kon iki yo badhe mangkel tok kan. Kon nek gak duwe pekerjaan iku lho golek nang sawi samin. Bareng saiki tak jak kon turu ngantuk e. Makane kon aja ngeropel-ngeropelan ta. Lah wong turu-turu ku dhewe lho kon kok ngalang-alangi sih. Mamula kon duwe jeneng aja jeneng Sokran Lin. Apa ya? Lin Kaspat. Lho rezeki mesti mundhak. Iya pancene. Ana sing ngarani kon ngeli kaspat. Ana sing nyeluk balik pat balik pat. Teko doan sangkane wis sepat. Wong kaya aku iki lho jenengku iki luas. Ya apa jenengmu? Lho bener Sapari. elek ya Sapari dari jeneng pasaran. Iya. Tapi luas. Kok iso luas? Delok ono Sapari penerangan. Iya. Lumon kon Sokran penerangan. Gak ono. Sokran kanggo banyu ono. Iya. Ya apa nyambut gawe no so Wis kanca dhewe ku wis waduh. Rewel. Rewel sak jog bojo sing nyar iki. Iya padahal ya. Bojo sing ndi? Bojo sing nyar iki. Garep malor kok iso. Eh? Apa? Iki garep malor iki. Wah, mak bojo lawas ya? Iya. Gak cerewet ya bojo lawas. Ya apa rek mosok rek padahal tukang batu nek perumahan ora oleh mangan oleh ngombe ya. Iya. Iki ya apa bayaran 2.500 kuli. Tukang 3.500 gak oleh mangan, mangan njaba coba. Tapi oleh serawut desa. Iya, kon mangan pohong terus brondoli kon keran. Ah, kon iku pokoke sarapan ah. Sing penting kan nyambut gawe ini hari. Kon iku. Ya. Bayarane kari-kari ae. Yo omahe dimarekno ta enggak? Wis bae, gak dimarekno. Kon iku blonjone iku wis piro dheweke? Saiki nek nyampuri semen didik ae. Sing sing akeh kapure. Lah omahe lah gak dadi setahun. Babah oleh rong Lebone omah ambruk. oleh setahun setengah cek kerubuhan wong. Iya. Kon niku wis gak beri kemanusiaan blas kon niku. Lah aku nyambut gawe kono. Dikuati ae campurane 6 siji. Eh? 6 siji. Mesti diku sing 6 iki sik apa? Lho, 6 iku semen, Siji. siji iku pasire. Oh. Ah nek ngono siji siji ambek 6 gledek. Iya. Wah, ketok pasir tok kon niku. Ya apa mah gedhong ngono kok gak dikeki otot-ototan blas iki ya apa? Jebur iki yo ndelok utangan dhuwit. Gawe pager aku krungu. Endi? Ya omah. Sing garep omah iku. Heh? Kayak tambah tuku sepeda motor. Eh. Ngene. Jare kene ambek bos ya. Lho kok nanae. Potongan 55 ae. Jare ngomong ngono. Tuku sepeda motor sih oleh seminggu wis ketote rusak. Iya, kaya ruro mesin sepeda motor. Sepeda motor ono ketote. Lah iya, kadang-kadang kan suarane berbet-berbet ngono. Iya. Jariku selaketir e. Apa selaketir? Ngarani gusi ya busi. Wis gak maido sih pancen gak tau tuku kendaraan iki. Lah iya, tapi nek wong busi ku ndi-ndi ya wis ngerti ri, mbok gusi. Kran, saiki pada umumnya wong laut itu bisa jam 4 tuh, Kran. Jam 4. Iki dikon 4:30. Lah kon ngedusi anak iku Tapi apa? apa? Tak cara tuslah dhewe. Kon ngedusi anak iku tuslah. Kon iku tukang batu ta? Babu kon iki. Lho sing penting kan oleh tuslah. Oh, sing oleh tuslah. Lah iki minggu iki jange iki nglembur, kon nguras jeding. Gak Iku apa-apa. bagiane kono dhewe, Kran. Tapi awak dhewe dikongkon. Aja gelem nek kon-kon ngusungi watu, pasir, bubuk ngono bagianmu. Lho ngusungi watu sing duwe omah tak kon ngusungi. Lho. Lah sing nguras jeding aku. Sing ndi paseman iku? Iya. Lho, ambekane ngrok-ngrok iki pisan. Gak apa-apa nek ngusungi watu gak apa-apa. Bab bajek mati kok. Alah, kok niku. Kok gak siji gawe loro gawe ta nek basman gak ono kon lak iku sih. Lah apa sih kon? Alah alah. Masa aku sing makili ha ha ha. Ngomong kamu kok. Aja aja ndongakno ngono ah. Ya aja aku kaget ono setan adu-adu. Bonmu piro bonmu ya? Eh? Bonmu wis piro? Bonku mek 10. 10. Kok 6 dino bayarane piro? 15. Bar aku 2500. 15. Ya 15 kari Kari 5. lima. Eh, Lah kon 5, lah kon wingi utang aku 7,5. loh, berarti kon balik aku 2500. Lah bulet pancen kon iki golekane wong bulet kan kan. Utang maneh. Kon iki opo sih kon? Utang maneh. Iki rodok ketel iki. Cari kon wis lah kok. Iya, kadang-kadang kamu dempuk barang ya. Meh, Wes. meh iku iso oleh 5. Alhamdulillah, alhamdulillah. Iya. Ono titik pangan titik. Ngono akeh pangan akeh. Iya. Entek lah aku. Tapi tukang batu ini kok sampai lali kira. Buka iki penggawean sing rutin nyambut Kan gawe. garap kusen ya, wis kan genan kusen. Ngene, kusen iki tak garap gak gelem. Eh, omong kamu sing genah lho. Lah ya. Lah apa kusen kon kerja? Aja pringis ndori kon. Lho, maksudnya ya apa sih? Kusen iki wis dudu tukang dhewe ngono ri. Lho, Gak ngongkon aku. kudu kusen iku, kusene lawang iki lho. Sakane cak kusen iki dandani Lah, apa omah. kusen kon? Dandani omah. Oh iya. Kusen iku dadi londo pancen persis. Ya, Iku lah kusen balung bendo lah. ayo persis dadi londo. Kusen iku benakno. Nek Iya. kon benakno tambah suwe tambah budek kupinge rek. Kusen lawang kok kon iku. Iya, udah saiki ta? Iya, cetok kari. Wis kok sing duwe omah kon tuku. Tuku, tuku. Apa sing duwe ae diperes ae. Ngono. Iya, iya, ayo. Ayo. Ayo wis. Awane apes e. Lane wis apes kok ngene iki. Kadung sial apes ya kaya aku iki. Wong sing arep tak rungono eno tapi. Kartolo ngepur ya enak. Iso dolenan go ngomino, iso dolenan sembarang. Bareng sing kari iki malah. Sing kari aku iki malah tabuhan opo. Saya gak ngerti tabuhan, gak ngerti gending be. Iki lak gending legrek kae. Iya. Gending sempleh iki malah. Ngerti ya? Terus sempleh wong seyek iki lho. Ngawur ya, jiat. Potongamu. Aku ngerti nek kon mester. Ahli gending roba iso, ngrusak ya iso. Tapi kon gaekno gending kok ngono iku ya pantesen ah. Tak biyuki lolo pantes. Wah, arek kok karepe dhewe ae. Kok gak sungkan nang ningmu ta? Iya. Gati kok satuka. Ngawur ae. Ningmu wong blater nek ngomong tarter tapi gak iso. Ngerti ya? Wong kok dhewe tau tukono kemejan ngono kok. Goblok iku. Pringisane nek guyu kok lompongan untune gak ono. Ya kiat. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iku, gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus njaba. Perkara mangan sak mangan ya ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Wah, sapa ta? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah kon niku. Waduh, aja ngono ta rek ah kon niku ah. Lah kancene ya apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter ya banter kon, Rek. Nek banter ya banter kon, Rek. Lah iya. Ya apa, Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut lho, delokan tabrai gak karu-karuan. Iya. Sing ngadepan nang aku ndeloki delok. Mosok lali. Lho. Laline aku gak lali. Lah iya. Sing ndeloki brengos sampean sisian niku lho. Hah? Brengos sampean sisian. Lali. Ya apa? Kok iso kaya ngono? Gak ono kaca nduwoleki bingung. Lah iya. Ngaca nduk sumur. Kok gak kejegur. Lah apa? Ngaca nduk sumur ketok iwak gathul. Lah sampean ya ngono. Iya. Sampean gak mangan ta? Heh? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampean kepengin iwak apa lho? Biasae aku nek mangan niku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu barang anget, ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya, sing anget. Ah, iya, karuane engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kan iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong lanang kek dipakani boto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon iku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya, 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 iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon golek purik ngono kok kon. Lho. Apane? Tak kandhani. Apane? Ah, kon golek moto golek purik ngono Lho. kok. Ah, apane? Iku ngono lho. Ah. Porek iku lak senine ta, sawangane. Ada. Alah, nek aku mari porek sampean yo nglibet ae ngono kok. Ngonane nglibet aku butuh. Ngarep omah kok tak lerekno iki sawangane mantra. Gak tak lerekno. Wis ta lah, kok Apa? siji ambek aku tukang-tukang siji kon. Lho, ngene lho anane aku ambek tukang-tukangku api. Ngajeni. Iya nyambut gaene cek sregep. Iya, tapi kon nglibet ae kok safari kon. Oh. Alah, temburuan ta. Ya temburuan ngono arek gosong ngono kok. Oh, apa kon iku? Aja ngomong ngono lho sampean. Cari, gak ngombe cari. Cari, gak mangan cari. Ya gak apa-apa sih, bapak-bapak. Aku liwat do iringan gak aku tawani blas. Lah balik-balik, lah balik-balik nawani sampean ya bosen. Lho, bosen. Lho bojone bosen. Oh, tuwek wong ele. Lho, Alah, apa oh? pancalane. Ah. Ah, ora ya takno. Apane sing diomongno sing enggak-enggak. Oh, Sampean kok jadek temburuan, wis Iya. tuwek ayo sing rukun. Karepku ya rukun karepku. Lah iya. Wis anak-anak ya putu-putu. Lah iya. Oh, sapa kon apane? Ah, sampean ta, Cak Safari. Lho. Ya kamar mandi kita pedayoane. Bisa nikah karo apa aku. Rusak, rusak harapan iki. Temen wis. Temen. Kok gak keliru ta kok ini? Iki kono aja mepet ae. Gak Wah. apa-apa wong mepet bolo dhewe ae ya. Dhewe ya. Heeh. Semene wis entek yuk. Oh wis entek tuku Tuku wae, Dik, tuku wae. Jaluk dhuwit. Butuh dhuwit piro sih? Butuh dhuwit Ya piro? wis gak akeh ya 500. Wis gampang kok ngomong aku, gak usah ngomong. Semene cacane. piro 500.000? 500.000. Eh? 500.000. Wah, keli. Apa kan? Loh. Jadi TV kan. Apa kan? Jadi TV. Lho ngene lho, Cak. Dik, ya Dik. Mana Dik ya Dik ya. Ya Dik. Ah, sabit. Cak, kebutuhane lah akeh ta, mosok semen tok. Apa? Watu. Oh, watu iya ya. Boto kurang. Lho sing ngadeg kan butuh watu maneh ki. Lah kali iki wis kanggo sulup iki. Oh iya. Kanggo nyambung irung iki. Eh, eh. Kejambung irung ri. Lho iki lha ono irung-irungane ta, cucit iki. Ngarep iki lho. Iya, tapi iso cati diomongno irunge, Ri. Perasaan sing duwe omah. Tekel, tekel tuku keren, tekel. Eh? Tekel milih sing putih jarine. Eh? Wombo ngono putih sing wombo. Iya. Oh, iku Ora 30. sing marmer iku. Iya. Iki borongane piro njaluk marmer barang iki? Lho nek iso ya ngono, Dik, Iya. sing apik omah iku, aja sing elek. Nah, sementara ya meja kan didadali. Lho, Marmere dijupuk. Kok niku wis itu tok. Tak sasakno tari bondan malih. Lho kan kan, kon iku tukang tang rusak. Oh, peringisan. Oh, gak ono. Eh iya, Pak. Kono cuk ngomong-ngomong nek tuku sepeda motor. E. Dokteran iki ono sing Siapa sing tuku sepeda motor? Eh, tanggo dhewe lho yuk, tanggo dhewe Lho yuk. sapa? Ngomong lho, ngomong lho. Ya. Gak enak atiku sapa? Dokteran iki lak tuku sepeda motor maneh ta. Temen ta? Iya. Sepeda motor apa iku? Sepeda motor wedok iki lho. Eh, lho, tegese ku aku ngerti lho aku. Bebek, bebek. Ngomong mbak aku terang-terangan. Iki lak wedi bisa. Apa iku kok cacak sampean umek lha apa Kang sampean kok umek iku apa? Lah gak umet maneh kon ngecai celana safari ya. Celana safari kok jejet kon dukno. Ambekan saya gak ngonone, ana wong ngomong tuku kendaraan sampean kok bingungi. Gak bingung gimana safari lho, megah safari lho. Kayak iki apa iki tembok wis mumet lho tembok. Iya wis keliling ya. Apa digawe ngene ae kok jeding ini. Oh, ngawur ae. Lah kaya kolam puliane udan. Lah ya apa diterusno ta Aku enggak? durung munggah, durung durung ngene ae. Dukure gak dukure gak dek pian. Hah? Mati kok kon wadek Ana pian. gak pian apa sih? Ora dicoloti anakmu, ngawur ae kon iki. Gak ngono nek bocor lah gak ero ah. Baru Karo karo perlak ae apa? Perlak. Eh? Ditutupi perlak ae. Praut to ah. Sana trek dhek. Ngawur ae. Kon seneng ora seneni Lah konco. keuangane wis entek ngene lho, pasti apa? Kawangan tek kawangan tek oh, dhuwitku sik tebel, lah tebel. Nek kurang ya ngomong. Ngomong. Kuwatir. Ngomong yuk ae. Iya, njaluk aku. Gak ngono iku yukmu ah. Ya yu ya yu. Iki pasire iki wis kurang 3 truk iki. Gampang, sing penting saiki aku ono perlu titik nang awakmu ya. Iya, iya. Rungokno telingamu ya aku ngomong. Ngono lho. Ngene iki apa telinga-telingan. Kono apa? Kok kono kudu kena dijajar sing wedok. Aku nek ngomong mbak aku pura-pura ndubleki kon iku. Lah terus manggon ndi pancen nggone sakmene ora? Lho iya tapi cok mepet ngono, Oh, sawangane. rada ado ta. Oh, boleh yumu celonoan wingi. Aduh. Kalau ngene lho. Ya apa? Ya karepku iki ya, tak serano kon mesisan ngono lho Oh, timbangan mae iki liwat perkene ini. aku ngono ta. Dikekno ya sing kon ngodakno. Gak tak kekno. Omah sing arep kon sih. Iya, iya. Kari kabeh ndukur durung. Lah aku iki arep pesen balungan. Ngono lho. Oh. Mesisan ngono. Mesisan, mesisan gawe ngono lho, Ri. Ran. Kari balungane. Iya, balungane. Wis serana sokren ae. Tak serano kon. Me kayune apa kayu ulin ta? Iya. Sing apik ya dipaku bengkong kayu ulin. Lah entek-entek paku. Kenapa ndelok entek-entek paku ta ya? Lho, sing bengkong nggih paku jithokmu kok. Ado lho kayu ulin Oh, golek ado. pringisan kadakno. Sing genah ngono lho ngomong iku. Suren ayu, awet. Wani randu, wani randu, kaya randu. Apa sih? Lho, Ri. Cuma ni kelor. Wah, randu ge klompen, Ri. Wah, kayak teklek iku. Kan gembuk pakonane. Gembuk-gembuk. Lah kayu gembuk kayak gembuk gegermu kono. Ya iku nek gak ngono ae lho, sesene. nek gak meranti, ya ta, kamper, Iya. suren. Sing apik ya ulin iku mang. Aja ah ulin iku adoh. Iki bali papan. Lah iya, ulin kok bali papan Iku kono. aku kari rong dino lho kono. Wis gak usah kayu biasa Wis kayu biasa e. Ya, Sopo coba jare aku e. ngono Tak ya? gorongno awakmu golek kayu sing ana telutune. Nah, iku- Tanpa disolar. ah nek ngono aduh delek sing ana tlutune ku. Iya. Iya, kayu kayu karet iki, kayu karet. Heh? Kayu karet. Jarak nih, jarak nih, jarak. Ana telutune ya? Iya, jarak. Iya, gaene beli cekmu. Aduh. Aku nate milih telu-telu-tuan. Aja. Ngono, cek kuat, cek kuat. Ngomong iku sing genah. Iya. Kok begejek. Kayu sing wis garing. Ae. Nah, ana telutune jek teles iku. Iya. Lah iya engko lagi digalang dipelan sih ngono. Pil. Iya iya iya. Teko rego tak serana kon. Lah saiki butuh duit piro kon? Heh? Butuh duit piro? Biasa kan 200 aja. Heh? 200. Lho iya. Jaluk kono 500 kene 200 paling 700. Lho, kon njaluk kono dhewe njaluk kene. Eh, Kon tok aku gak jaluk blas. gak ngono modalmu kok cap jiki ngene modalnya. Kok dhewe-dhewe ngene sih? Lho, pun nek gak rundingan kok wedok kan gak enak. Iya tak rundingan, kok Iya. njaluk aku. Lah Iya, duit iya. Saiki bonae ya, Cak. Heh? Bonae Iya, 200. iya njaluk yumu kono kok gawon duwike ya. Ayo melok yuk. Lho ayo ayo. Oh, Lah, iki bojone wong kok ngawur. ngawur ae tak kono. Karepku cek ero engko tuku aku dhewe ya gak enak aku sangkan aku iki. Ya apa. bener, Iya, iya, iya. bener. Kon ngomong ayo melok ayo engko bengi disingkur aku jan. Kudu melok ae jan iki. Ya enggak nyaksekno tok, nyaksekno. Nyaksekno, sampe nyaksekno kayu. Balungan wong wedok Tak nyaksekno. kandhani sampean nek wong wedok melok iku tukune oleh murah. Ngirit. Lho, tak melok mari. Ya melok. Luwe nek kapan gelem pae sayu. Ah, pae sayu. Tambah murahan maneh. Iya, mek ngletek kok bisa ngono lho. Kono iki jek pancet temburuan aku. Kon kok tak banting kapok kon ku. Wong bojo dapuran kok dagangan ngono. Ya wis kene. Oh, iya lho. Guyon, wong guyon. Nek, nek, atine kok. Iya, gele gele duwe duwe gele duwe. Tak jekokno. Iki apa tak gawa? Kresek kresek kresek. Kresek kresek kresek. Sampeyan iku lho apa iku? Oh, pura-pura. Oh, lambeku kresek kresek kresek. Wis, gawa. Ini ya. Iya, Wis wis. ya 200 ya. Iya, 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 iya. Wis gak gak nganaki, Kurang gak ta nganaki. iku. Eh, kono lah apa nek anake barang iku ngawur. Lah, iki diutangno aku ta? Lho diutang lho. Kanggo tuku balungan no. Oh, iya, iya. Balungane omahe iki lho. Ya budal ya. Kapan teko kon? Ya ben-ben dawa. Oh, Ben dawa ya sik lah karep putuse dawa Iki nih. gak ben dawa ri. Apa? Lah gak mari-mari omahe. Oh, segera ta iki. Ya segera iki engko dimareno rekaman e. Aku turu ndi? Eh, ya iki ya iki dimareno. Oh. Iya wis. Iya saiki ya. Budal ya. Ya yuk. Yo kok dek. Kok nyeluk dek. Kasih anak melok Saparina. Melok pisan, teluk dek Lho, pisan. melok ya gak apa-apa sih. Oh, ngeteke kon niku. Lah melok tok kate lapo. Ya gak apa-apa rong dino telung dino tak ulino maneh pas. Wis, iki mau kok gending sengkleng. Wah, kabur ae. Ayo budal. Ya ya ya. Waduh, Lasiana. Wis Apa? jatuh ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Atine sapa? Sing tak bacok gegermu kono. Bacokno. Sampeyan niku wong urip ku enak guyon, gak gampang gede. Iya, guyon-guyon tapi menyinggung perasaan. Alah, wong atase disinggung ngono. Ayo masuk. Masuk. Masuk nang ndi? Ayo masuk, masuk. Masuk. Enak ngono, kon masuk. Ya wis aku masuk. Masuk, aku masuk dhewe. Panjene pasarane saiki ya sepi banyak. Sebab awak dhewe melok pasar sore iku. Kok pasar Blauran rame. Pengarane Kartolo emang gak bener temen rek. Urusan jaran malah nang jaran kepang. Tambah gak karu-karuan. Nuwun. Sapa? Sapari. Ren. Iki wong wis dadi ta durung kan? Weh, kon wong wis wani ngomong ngene ya wis dadi. Lho delokne kok peteng ngene padha ambek aku ya. Ku pancene potongane mesagi. Delokno ae, nek wis iso ngoceh gentilang ya. Wong wis dadi kok jare. Oh, Cak Blontang. Iya. Kok nek omah, Cak? Iya, Kok ndekem ae. Iya wayahe anggrem kok. Kon iku ya apa kon iki? Ya Kon wis iku wong omah. didegem-degemno. Lho gak ngono kok lungguh ae kok gak keliling-keliling ndolek objek-objek apa Iya, ta? biasanya nang nggonku, biasanya nang nggone Sokran barang. Secara kebenaran iki mang ono omah. Iya. Ngono lho. Biasanya gak tau ono omah ku. Ya wis objek. Yes. Iya. Ngono. Tenaga penuh saiki yo malah sehat ya. Sehat ya apa? Awak koyo bekengke kok sehat kene. Gak ndelok babar. Gak kok tambah koyo Tambah apa? profesor. Wong profesor lah wis tuwa. Iku Sing kok. kenek lak pilingan dhisik. Kok niku gak ndelok rambut. Kakean pikir no ya. Iya pancen mikir setiap harine sing penting. Iya iya iki mang aku rene ambek Sokran mau ono perlu nih, Cak. Ya cuma mampir tok ta. Lho, wah lha apa mampir tok iku? Aki ado-ado peno tak parani iki jane aku ya perlu. Ah. Iya. Dadi nek ana rejeki titik ngono ya peno ya tak dumi, Cak, ngono lho. Iya, kon kebeneran kon rene ya yumu gak ono omah. Nang ndi yu? Hah? Yu nang ndi? Tak kongkon anu nyingkir. Aduh, Wah, seneng. kono kok Ya bojo nang kok pasar ya mene takon yumu. Oh, nang pasar. Setai kon perlu yumu apa perlu aku? Ya perlu peno. Iya. Nang pasar lah aku. Hah? Nang pasar. Ya golek bahan. Kono Tangan, kok ta? ndolek bahan. Ya biasae lah ya blonjo ta. Oh, ya blonjo. Gak wong takon gak. Gak kulakan sih. Hah? Gak nyambut gawe anu dagang-dagangan ngono. Biyen dagang. Kulakan apa biyen? Biyen kulakan kain gelek-gelek dinggatno wong ya. Saiki akeh gak kena dipercaya. Iya, sembarang iki wales-wales ae. Tapi yo gak kabar ri ngono-ngono iku ri. Ya aku dhewe kok iku. Mosok sepi-sepian ae nang omah ngene, kok. Iya biasane nek yamene mari ngomong rong kecap telung kecap kopi teko lah. Oh. Iki nang rene wong bojone gak ono. Kono butuh kopi ta? Hah? Butuh kopi kono. Mestine aku ingin nari Kan kon kopi. kon lak nggawa cun. Apa? Kon lak nggawa cun tuh kopi, Bang. Kene. Lho, topi wis rusak. Kopi. Topi. Kopi, kopi. Kopi kon gawe topi. Kon sakno tom tilir ta ya. Ngene lho, Cak ya. Iya apa iya apa. Iki mang aku lak Nyambut gawe nang nyambut gawe nang gone jeragan dhewe iku ta. Oh sik pancet melok iki. Iya, ya melok iko ya jeragan sing iko lah wis ta iko. Ya kawani ngomong Arek aku. arek sing berunge lah. Iya iya. Kok kerasan kon barang? Eh? Wah, saking gak ono iki, Cak. Jane ya gak kerasan, Iya. tapi ya kerasane ndelok sing wedok. Iya, rapi. terpaksa awak dhewe. Terpaksa ndelok sing wedok. Dadi kon mantep sing wedok timbangane sing lanang. Iya. Mantep, mantep iki ngene Cak Blontang. Mantep Iya, sing wedok nang awak dhewe iki ya dianggep koyo keluarga. Ya, kayak dulur dhewe. Dadi nyambut gawe ku gak dipres nemen-nemen. Tapi nek ndelok sing lanang kudu meres ae. Sing lanang iki. Ganas pokoke sing lanang iki. Duh, sing Lah lanang. kon njaluk tolong safari apa? Apa? Sing lanang kon mateni. Kok kon iku? Wah, lak malah urusan malah ya. Oh nyambut gawe enak-enak ya kabeh iku. Iya. Ya. Tapi kebacut sik ngongkon iku, sing lanang iku. Iya iya. Nyambut gawe tukang batu ngkon ngedusi asune. Lah mosok pantes sih. Ngono soker yo gelem ae. Gelem aku lek tuslah. Lah pendaftarane biyen ya apa sih? Eh? Lho Ya. gak gak melalui pendaftaran. Nyambut ngono ae daftarane Nyambut gawe piye. harian tukang batu lho, Cak. Gak melalui Depmaker. Waduh, Kok padahal luar Jawa. ya nyambut gawe nang nggone apa nang nggone iku kantor tak ngono iku. Ku nyambut gawe nang nggone Iya. kuli tukang batu ae. Ya wis utunono saiki tolak penggawean repot ya nanti. Tapi Herane gampang. ora. Nyambut gawe nek kono iku mesti ono ae penggawean. Ono. Ya apa? Ya apa? Engko ya wis api-api ngono ya. Heeh. Sing lawas iki tak dodosi. Nah, Iya, botol tak dodosi, botol ini lak lugur kabeh ya. Lugur kabeh. Dikok kene ember. Nyambut gawe wis. Under hutan pokoke. Amre oleh akeh. Iya. Gak perlu didodoti. Ya apa? Omahe ae robono. Cek tambah oleh akeh hasile. Kayak ketorone nemen. Nek bojoku lah gak ketara. Iya. Iku termasuk nitili ta. Iya, detail-detail. Gak apa-apa, gak ketara, gak ketara. Cak gak bener-bener kok kono-kono ya. Graji. Tak graji. Mari tak graji tak cet. Lah gak ero ah. Gak ero. Ditutup cet. Iya. Mari ku disendani robo. Pikir ae kerubuan. Kerubuan. Iya empere. Lucune. Meneh-meneh nek ana wong nggarap omah tak kandhakno kono ae. Iya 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 Ya. iya. Dadi cek utuni ya. Iya nek aku pesen apa-apa ya tak imbalo peno ngono lho. Iya iya bener. Eh. Tapi ana kumisine lho rek ya. Iya, pokoke kerjasama lah. pokoke. Iya, lah terus maksudmu? Iki butuhno balungan sing kuat. Lah peno tak kongkon ndolek balungan dhuwit 150 iki gowo. Gowo tok-tok. Lha iki menangka tali Oh ya. digawe tali ta. Iya. Iya lah kok Pemikat soalé ta. rego, sampean kok iso pitungan dhewe ambek jeragan. Pokoke ya tali iki nek peno sampe melayu ya polisi teko ngono lho. Kon iki maling ngancam rek, ha? Ya wis Pak. tak urus, nek perkara balungan aku tanggung. Iya, tapi njaluk sing kuat jare. Lho, aja kuwatir. Iya iya. Tanggaku lho. Tak kei balungan. Iya. Sampai mati sik ana balungan. Waduh, apik nek ngono ya. Ah wis ta. Lah nek ngono wis kesuwur, nek ngono cak blontak iki wis kesuwur. Usaha-usaha balungan iku Lho. pancene temen dolek Iya, iya. pilihan. Pokoke dhuwit iki rekenen Cak ya. Iya, iya. 150.000 oleh piro terserah sampean. Iya lah kok perkara ndok kono kok tak disutir dhewe. Heeh. Iya, lah sing elek lah apa tak kirimno. Iya, ada pilihan sing apik bisa. Iya. Lah kok pernah butuh piro? Heeh. Regane iya. Iya, iya. Engko pitungan dhewe nek kono. Dadi iki apa trimo perangko ta ya apa? Kok wis gathik wis. Wis kadung ngono kok Kadung pitungan ngono, dhewe nek kok kono. percaya. Lho iki tak kirim, artine perangko iki wis teko kono. Oh, ngono ta. Oh, tadi sak kendaraane ya. Lho iya wis tak tanggung wis isan. Lah ya kok perhitungan kendaraan ya ngomong Gampang, dhewe. Iya iya iya. Heeh, lho. Nek ngomong aja ambek sing lanang, Iya, sing wedok ae. Gak karo-karo ta. Lho, sing lanang iku pelit iku. Kepethuk peno-peno ditengging. Ya apa sih rek? Dadi aku iki merono Kudu metuki sing wedok. Wedok. Ya nek soal rego iku lho omong ngono ambek sing wedok. Gampang-gampang. Lah ya nek aku mrono, nek sing lanang sik nunggu sing wedok, lah kapan mlebu iki? Lah gak mlebu-mlebu aku. Entenono meseme sing lanang. Engko nek kapan sing lanang mesem penuh mlebu. Nek bakok sing lanang arek. Iku metu Aja mlebu dhisik. Nek sing nek sing lanang aja mlebu dhisik. Apa sebabe? Eh? Apa? Iku sik watu. Engko nek kapan mesem mlebu iso ngomong. Entenono meseme. Lah padahal aku mrono kono gak mesem-mesem. Lah sungi mopet opnama ngono kuwi. Ya saya. Hah, duit iki tampon. Duit iki tak terima 150. Nggo balungan tak wis ya wis kirimen rono. Tapi pilih sing api-api. Iya ya gendeng ta. Ah, kon iki kok nek gak percaya gawon duit iki. Gawon. Percaya. Cokronnya ngono. Aku gak enak lho. Iki secara gak langsung curiga kon. Gak cak sepurane ta. Gawon. Ojo ta. Temen ta. Tak gawa kabeh ta. Temen ta. Gawon satu sing 50 tak sini. Gak wong sik durung oleh barang ya penuh njaluk 50. Lah iya kok kaya gak percaya bare aku. Lho soalé wong iki jeragan iki jeraganku, iku percaya ambek aku. Elek apike iku pilihan iku percaya ambek aku. Wonge mampu ya. Ya aku lak percaya awakmu barek safari ta. Iya. Lah apa aku ngentekno dhuwit 150? Piro akeh dhuwit 150? Iya iya aku percaya. Amben ki lho tukune. Gak pernah turun ndi? Bapakku klesetan duwe lemah. Wah, ben kari situk didol sisan. Kok gak percaya kon niku. Wis ta? Wis saiki aja kuwatir ku tak kirim. Kirim ya? Iya wis. Wis alamate. Lho ndi alamat? Heh? Mamulo dodorno ta. Wong gak jelas ya ngene lho marang apa kok lali ya, Kran? Gedung Turi, Gedung Turi. Gedung Turi ya? Gedung Turi. Ku tak kirim rono engko. Lah ganduk kono. Ya wis kok kirim rono wis. Montore iku aku nyawa lho. Iya ya kok pitungan kok kono. Engko umet-umetan kok Surabaya. Ya nek gak tabrakan. Ya wis ya. Ya kowe kirimen. Tak kirim lho. Gedung Turi, Gedung Turi. Gang piro? Mlebu. Wis sak ganggange. Dilebokno kampung. Iya. Ya montor iku. Kon seneng nek supire ditawur wong. Oh kon. Ya ono embong ae, Cak. Ya wis. Wis ayo bareng kan ambek peno dolek. Iya, iya ya. Ya aku terus golek. Ayo, bisa-bisa. Ayo. Pesen aku wingi. Wis Pak ya. Tak pesen wis engko dilungkas teka wis. Endi? Ya kok dilungkas. Tapi api ya. Tapi kuat balungane ya. Heh? Kuat balungane. Oh, pilihan kok. Oh iya wis wis. Wis kok ngomong dhewe. Lah iki. Lah iki seragane. Iya. Ya wis ngomong. Monggo-monggo sampean mriki. Sampean ta sampean. Nggih. Nggih, mpun enten. Montore gak iso dilerekno. Lho. Yo, sing sopir sapa? Hah? Sing sopir sapa? Gak leren. Motor gak iso leren. Supire ono. Iya. Kernete nggawa koncine kok. Wis, tapi wis leren. Wis leren. Lah kok iso leren? Kabele tak ujet-ujet. Oh, slep. Legono, legono. Wis, Anu, sok ragan. Aku gak ngurus motor leren. Gak ngurus motor gak iso mlaku. Urus balungan, balungan. Pon niki napa? Wis. Ya. Iki tak Mas. Empun nggih. Empun. Sampeyan anu nggih cak blontang nggih. Nggih bener. Lah nek empun pundi opo mriki? Sampeyan kita mriki. Lho sing angkat masuk kula. Didekek latar ae kono lho. Sampeyan sarap latar mawon, nang diitung sing genah. Perkara sampeyan dekek latar. Sampeyan dekek turun urusan sampean. Lho, lah masa cukup dekek turun. Latar ya, latar. Napa? Tak delok dulu. Tanah sowong lho cak sebelah. Tak delok dulu, delok dulu. Delokan wis cepetan. Engko nek gak api. Api-api cak. Pilihan ya. Pilihan kon tak tuturi apa? Balunge badak. Kuat. Arek. Arek. Apa? Wah, jelas iki. Biang ladine Sokran Safari. Siapa? Dadak aku malah pesen balungane omah. Dadak kok dikarung mang balungane kere, balungane kucing, balungane badak bacul. Iki apa iku? Sing badak kuat, sing badak. Wah, sing badak kok sing badak kuat. Maksude balungan iku balungane omah. Lah kok kenal balungan Balung-balunge kewan iku. Lho kok nak mekas balungan ta? Kete balungane omah. Lho kok mosok muni omah kok. Lah iki apa ning kene iki? Jare mekas balungan. Ran. Iya, eh. Kamu lho kok nek gambari sing mateng ta, Ran. Tak kono sampean. Iya, apa? Mang guneman ate ana omahe. Lah gak ono pesen balungan. Iya. Lah wis dikai balunge badak. Oh, balungane omah. Lah awale aku sing Hop rugi. hop. Persoalan iki meningkat ke esa hukum, mboten trimo kula. Iya, mesti dihukum kon. Perlu malah ngebesno aku. Ya apa sih dihukum? Wah, blontak iki. Lambene tipis kok selo. Nek ngomong cemplak-cemplung. Oh. Lah sing dihukum sapa? Sebab iki penipuan lho, Cak ya. Heeh, iya. Aku lapor polisi teko kantor polisi mesti diucut. Eh. Dadi diuyuk. Wis ngene ae saiki tak tanggung Dihukum, persoalan yo. iki. Engko wis aku sing ndolekno kayu, engko dhuwitku wis. Lho, duit Temenan sing ta? Wis dhuwitku. Toroke ya, Ran. Engko tak toroke dhuwitku. Oh, balungane omah kae balungane kewan sakmono akeh lho. Diambon-ambon apa ini? Lah terus balunge tak gawe nang ndi iki?